Terus mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gak ada makom napa ala bayinatim berok. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kue neng kandungan sing rumat ya Allah, kue neng dunia sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan neng Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean, ning kandungane mbokku yo dhewean, ning kuburan yo dhewean, kok ngadepi hisab yo. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho, Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Yo rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut, apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalami itu, jajal wajah ngarepku. Terus dia menipis. Ampun bersorak, buat sakit terus kita ini rasa engket, tak gue repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayinatin. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayinatin Rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut utekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing arep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan dan buat ibadah, buat pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai jadi wong waras, nggak susah jadi wali. Ya tak belain mana ya. Aku tak turun dan istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-bela ini jadi alasan. Soalnya kayak dora jadi wali perkara ini, utekan wae. Kue peturu, ben istirahat. Berarti kayak didikte, berarti kayak dikongkon makhluk jenenge. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mulanya dora wali, mulanya ilmu ini gue cekak, paham ya? Gue tadi tak latih, soal kok jadi wali ini dikonfirmasi menang. Kan ya ada persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu, sesuai isin. Kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya kira bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Dibeli sing kuat jagongan macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongannya gue jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok? Kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja.
Nah kowe kan gak mati, kudusane akeh. Jare malaikat wis roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karwan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim wa sauni. Karena tadi mulane cara kitab hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi dikene atas nama perintah pengiran kan koyo kowe mau makler ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak dia murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau bae dadi ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben kok tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha inda sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong diutang BPKB, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israil delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras sak mene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu ya kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digone wong sak mene iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Uripku kowe dul-dul. Zaman rong musuh balik Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus kita. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota ibu hamil seling renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Mana anaknya ning jero tenange. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak geba itu kuburan pemula.
Jadi kok tuh tahu mati aku ning kuburan ibuke. Jadi pangeran ngelingno. Wa ansaakum sak terus sesuai antum ajinnatum fi buduni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoke ngene iku sing nemplek kerang so ora rono piong bareng. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang ning nggone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero isih ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kamine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ampe ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Pemen yang ngelola uripe manungsa, sing iso gadekno mobil, gua gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali gua lho. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu uripku wong juga mulya mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min dabatin fil ardi ila ala wa rizqi. Terus tenang. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Matur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya ngapain aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sararo tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai ngono nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Mergo sejarane sibghat iku enter ya Man. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumbut jalalen sumbut. Ku iman tak kok iman rebuka mikir sik. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji dak wanrang marbuka, mana kok tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki marbuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid nek gurune insyaallah ora. Semulang jiwa. Takoi. Eleng-eleng. Jadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abdul mulai mikir tadi. Wa antum ajinnatum fi butuni ummahatikum.
Zaman kita neng dadi janin wae, Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbok mupolah ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Tapi pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman ki dadi mani iku iso ana zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip mau ndelok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sing tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrohe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa urip nipo urip mlebu swarga, swarga mbahmu. Mesti ngono. Tak yakin mesti pangeran tersinggung. Nak takoki pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kanton wisata akhirat. Lah iki delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok lho. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Ora tau syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko ya ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye cocok ngono. Besare kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitta wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita laturdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Tapi aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini kono fatola apa? Fatola. Dikasih satu jalur melihat. Farawahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita turdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe, ora sesat kowe kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Terus kancane itu ngomong, afama nahnu bimayitin. Kowe lah sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan tok ini ya ida mau tenan aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. Soben cek hak mlete ning ndi? Akeh. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku isih dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki maksudane mlebu swarga iku nek sing zaman sholat jari ngeleti keramik, zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame di wes gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi digekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo di swarga tok, kok ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben. Ora war. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono, dadi pangeran iku nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin loh, muka-muka ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak kayak Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora kok ngono ora lek. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan.
Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyang orang Islam itu terbelah. Aku munir pasti kayak balkon terus ngenyang Donald. Kau logo. Sugadi saya. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nubi mayitin illa mautan ula. Dulu aku saiki kan gak mati blas, urip kowe nak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal terus muni afamanah nu bi mayitin. Dulu aku saiki mati ta ora. Gagah pura karuan. Udah dari bro agak bare kita ini. Bro ada perencanaan bro. Gak kita dari Tunggu perlanangan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Beda nih guru kayak murid. Oh, coba ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlahnya bodoh tapi akhirnya beda. Kelas. Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid padha ora mungkin. Ora mungkin tak sopan. Oh, jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yanzurun hal tubibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin. Dia mau kula suwun. Misalnya sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafik. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira, malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku hormati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah nek isi manem ngono iku ala bayyinatim sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene lho. Murid ra jelas ya nyaman, di murid jelas ya nyaman. Dia muhibin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. Nah tamu itu mangga-mangga no, barang wis ganggu di mangga no, barno. Ya tapi wong jawe Nabi kok hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan apa? Sing jelas mesti ganjaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahala wa ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Ngaji be wong alim itu ganjaran. Tapi nek sowan urung roh hadis e. Mbok nek kowe roh ya ora roh. Nah aku ora roh. Mau marah ya bapak ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan yakin. Karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae rasa. Soal ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakon. Makanya tadi saya tuh gak pati cocok dengan Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan lah. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan berat etis, apa? Etis. Orang pantas gue ejek medit kok ngomong wong lomo. Mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nak kaya aturannya kudu sempurna rasake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Jong bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat tok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus nek anak ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Ya ta ora? Cung hafal Al-Qur'an, bapak hafal sik.
Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamal dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji be wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah, kadang Nabi ngendikan sampai wa inzana wa insaraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuh. Ono mondok ni sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sejagat. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru ibu ibadah, bodoh itu so ya sih gue enggak ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham jujur itu untuk kan tapi nyusahno guru iku tuh ya nak muni paham nyenengno guru tapi ana bodoh ini ya semua kok diitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Enggak malaikat sing ngitung kira usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman bi ala bayyinatin. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi rabbi khaisu asraktum bi rabbi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Khaisu asraktum sekalian nglakoni syirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sadhe ingsun mau apa wae tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi imam naladab sange siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran aku dhewe ora iso dari Kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe tambah sugih tambah makmur. Lah nak kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari Kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dari dalika wa khairin dalam kono-kono kabeh wa khairin dalik illa billah yaqusul haqq. Nggih nak sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api dat sing ngekeki keputusan ayil hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa ya kok? Ya kok sot to. Ya keliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine iku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Sudah pinter Mas. Ya paham ya? Ya ngono dipikir-pikir dhewe bro-bro ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahu maring akeh lo ana inti umpama sak temenan saningsun mau perkara tas tak jiluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amr urusan bene antarané ingsun ben aku antarané sira kabeh. Di an uajjilahu gambare araf yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh. Wa astarikalan istirahat sapa ingsun. Dewe Kanjeng Nabi, umpama aku dhek adab dia hak ngelola bledek ya tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sangka Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullu ana inti mata stajilu nabi laku dil amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astari aku iso san ya tapi nabi kok kepengin santai terus nabi opo kan ngene diuji di umat yang bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi yang kudune biasa wae napa biasa wae pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai. Ora apa-apa santai wae.
Dan Nabi tetap radiki otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi, tak segera no benang tuntas. Jadi apa? Lawa anna inti matas tajilu Nabi laku dial amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakin nahu in tapi itu kabeh kersane Allah. Tetap itu wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mah enak tok. Sing gedeng ngaji Nabi ya umatnya pangeran, atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhirnya sing diparingi tobat ya pirang, kayak Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhirnya elek ya kata kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae kelola sing apik. Wis. Ana kiai kok umate mlenjat kaget. Ngaji Nabi kurang apaan? Salah bae sangka kamamatul masjid, merpatine masjid, akhirnya mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhire napa sing rasa. Mare kan ngono apa ya mukallibal qulub sabsit qalbi alati. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karo dunia rusak. Mulane terus pengen dicabut, wah repot. Tak ceritane ya Nabi Musa, ojo tiru. Kowe niru lah ya ora bakal mandi wae gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel mek korun. Kode melarat, umatnya ya melarat Pak. Rompong mletene ra karo jenenge korun. Wis to ora apa-apane ngono. Dadi kuncine gudang wae digawa piro? Latanu ubil usbati ulul. Dadi sing nggo kunci lawange sepiro? Sing nggo kunci wae. Kuncine ya iku sing nggo wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhi kaya apa isine? Nah kotak muni kan cilik umpama ono dhuwit iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil meluwe tepakon faqaraja ala qaumihi fizi nanti sekolah ladina yuriduna hayatad dunya ya ladana mislama utia yang geruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek mulai tenar kan jenenge singkat cerita iku nak pangeran Nabi Musa iku mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae kadung seneng wis piye nah kira usah tiru dene kadung senengi pangeran Gusti jenengan iku aneh, wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, pangeran yo wis ngene sakit akeh kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan korun. Wah, akhirnya bumi mangkap telan korun. Nah korun itu ya soalnya bakat elek. Tidak ada ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung keliru korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhstu. Korun kelirune Musa kok tolong kowe, mau ojo tolong aku tak turun. Jadi pangeran saking ngampike. Umpama korun kok muni ya Allah njaluk tolong aku. To ya Rabbi ya Maula ya tulungi. Wong kowe njaluk itu. Aku ambek korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkop wong trimo. Mangkal mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep yakbalu taubatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho mbek sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato rambut sangon dititen ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa aja. Nyangoni ra tau apa ra tau. Ngurmat. Coba. Mencari pangeran jaga. Kok sadar juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghatsa bila akhstu jare pangeran. Empok menjaluk tolong tak. Yuk tahu pisan. Punjak iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusia ya pertama ning Musa. Lah aku lah cara dikeki yo ngono, Mas. Habis sih mesti to. Oh, tak kon habis ya, Pak. Oh, tak habis ya. Terus yo tolong aku, Kak.
Jadi ku pangeran kayak apa? Korun saja di lau iya ya istighfar tapi lah aku setuju. Ada dia. Kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa piye pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibah. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat, aku nak mbok dikte ngono ora iso. Tetap iku wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Oh, ini terakhir tak wacana takbir ning apa Mas? Bajuri ya, mau nang bukule ora roh gone. Awas sini wong. Masalah mau lho adus ya. Gak bendor roh kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya, jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini nah ono wong kafir masuk Islam ketemu ning bis misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis saat itu juga senajan to pakai bahasa Indonesia cek basa Jawa cek Romo Inggil ke Jogja yang ngoten ngapunten Gusti kula kafir menawi niki menyekseni jenengan basa Romo Inggil ya penting ya nang kitab kula niki juga cetakan kitab awal kitab Haromen nomor 80. Yang jelas bab mandi wajib atau iftisalat al-masnunat sampai sing wajib. Wae bab adus. Mriki wal iftisalat al-masnunat sakuse mandi wajib. Wae melok bab ngesuk bab adus. Kalau waca niki nomor 80. Kalau maca kowe malah keliru malah sakit muson. Ora kok suudon. Suul yakin. Suudon ke apa? Lah maca lagi roh to iki. Ngerti. Kok ngakane golek wae. Jare musa ada pola tok lho piye. Aku mangkel ono kiai ngaji cek golek halaman, mangkel. Ora profesional ora. Salam tembang atau roh gone kok bareng ngaji. Golek halaman. Cara aku wong sing profesional. Misalnya ngaji dek loro spray. Nah kira-kira salam template pas loro spray riyen belum bisa sakit. Fair, nopo? Fair. Loro itu loro sithik. Karena kita pas untuk rahmat loro lah ditom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik nang Jogja nanti kula loro nomor wae ngaji. Nggih sehat karena kula rapati ro dunya jadi baru kaya rapati ro dunya. Rodok rileks. Sekali pulau seneng duit tuntas. Pulau wajar. Gua baca kue orang-orang kue sing alim ya kayak ini mau ciri guyon mau. Gua nak tenanan jera. Tapi yakin cara rata duduk halaman boleh ya kurang soro. Kira-kira. Boleh itu sebagaimana macam ini berudi. Malah nerket boleh rusuh Indomie. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Baghusil kafir indah aslama. Ya kata takrib itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila takhiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk mandi. Bal sorrohu bitakfiri mangkola lil kafiri ja'al yuslima idhab faktasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustadz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu bibaqohi alal kufri tilkalah duta. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemenang jagungan saking budi. Mau memiliki nitih nopo sehat toh tambah. Tapi nak percaya kenapa hukum ini? Nah kalau ya setuju nganti kayak ini kafir ya, itu so gede lah. Imam Bajuri kalau urut tak protes. Gampang nih darah nih wong apa? Kafir. Dia ini ramai-ramai ono kopi sebelah yo. Nah ini dia menamuni apa? Kafir. Gue yang muni dosa gede tak salah nih mas. Ojo muni apa? Kafir. Wah petuane. Paham ya? Ya rasa kafir ya, Pak? Salah. Dosa gede itu ya. Apa nih dosa gede? Dosa gede kan sudah biasa maksudnya. Sudah biasa kalau untuk syukur masa merasa syukur.
Masamu kok subur itu. Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak Mansur. Asumsi yang fisik, apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak contohkan tuh orang serbanan nih. Misalnya ono wong rong adus ya, bledak rong adus, terus ono kecelakaan yang keratan. Berhubung ngerasa radiasi tak adus ya. Nah beratus awak resik lagi tak tulungi. Kira-kira wong niku bener tau ora? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja tidak usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akidah. Maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyon sewu turune baju kok nganti kafir. Dene ra menangi kubur kok. Cara kula itu salah. Salah. Mosok kiai darane kok kafir. Tapi sebelah kono ya ana wong kafir aja kenalan lho. Ana wong kafir, Gus, tapi kula badhe masuk Islam. Nggih pun, jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misalnya iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan sik ikrar apa? Nggih, ikrar. Oh, tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sik. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Sadar. Jawa wae Mas, apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora kok latih bahasa Arab. Latihane tok iku rusak syahadat. Lu kan akhirnya syahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju. Nah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid di syuting gak masalah. Mengkono Tuhan bilang alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa sallallahu itu sampai itu ngomong ya Allah barik buah tahun ini. Itu ora penting acara-acara ini. Yang penting itu selesai apa? Selesai. Kalau wae. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jero. Mereka dekne libakoi liridho bibakoi alal kufri muktil kalah tuh. Padahal kayak apa lahdo itu kan waktu yang sangat singkat. Nah bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang, bayangkan kalau pas mandi terus mati, kepleset, kan dia matinya masih status kafir. Dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum menjadatkan. Coba kalau sudah dijadatkan, matinya kan keren. Mata halal. Nah, ya, makanya ini penting ngaji seperti ini tuh penting. Karena urut benar. Kata istilah. Mau ngaji relax, ngaji tenan aja mesti paham, relax ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena tadi andikan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya Mas. Pemenang pas ngeteh, ngetehin, mau saking pundi, boleh selesai. Mana cara gue ikrar sih Mas, tenaga muni balas sih kapan. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Tapi kalau iman kan enggak Mas, mujarrad tasdik, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo selesai ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih Mbah Muhammad Rasulullah, kan itu imannya benar kan? Iman kan mujarradut tasdik, tapi kan prosedur Islam anutku bisyahadat dan kita latih bahasa Indonesia. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Seperti wajah Allah, buah Allah, wong jenenge mukadimah. Namun Allah ya aja bener no. Manane ya Allah. Kan itu salah ilat, orang salah hati. Ya jadi jelas ya. Tapi kalau sing enggak sependapat dengan sini itu istilah kafir. Kiai tadi di makanya penting ngaji ke umurip tetap penting karena tadi ulama tertentu kadang pakai istilah standar dulu padahal sekarang sudah enggak dia salah gitu saja lah masa wes ngislamno malah dihukum apa gimana